Matur nuwun. Nggih, Jan. Semangat kabeh nggih, Mas. Wah, kanca kulane ora semangat tak toke kok. Mboten baen-baen pokoke melu kula niku penatane kudu keras. Kudu semangat, kudu melek nggih. Napa? Kudu melek. Oh, krungu komentar. Kudu melek. Nggih. Napa, Jan? Kudu melek. Melek nggih. Karang rungon-rungonen nek kula niku sak. Rungon-rungonen apa? Kudu melek niku wau. Nggih, Wah. Sampun. Penabuhe niki pokoke coba sing nyanyi anu napa jenenge iki Kembang Rawe niku wau sapa upamane kaya Tatin ngoten. Oh, lha nabuh mung males-malesan. Neng nang nang. Lek kira ya me yo. Oh, agak ning sampean kan anyar. Wah, Oh, berarti demenyar nggih. napa? Demenyar. Demenyar niku napa? Demene nek sing karo sing anyar-anyar. Kok nek wis lawas ora seneng. Nggih mboten ngoten. Lah niku kan dene demenyar, demen nek anyar. Demen anyar. Nggih niku sing apik kaya ngoten niku. Lho kok sing apik kaya ngoten niku. Maksudku ngene lho, Tru. Iya. Maksudku tetep semangat. Iya.